Mari ngene lho, Mbak Yus kate rene njaluk buku bendahara iki. Terus awak dhewe iki ya apa? Wong lho njaluk laporan 5 tahun. Nek gak ngono ngene ae, Mbak. Sampean warah nang Bu RT sing anyar ya. Buku sing 4 tahun terakhir wingi ilang. Dadi ono sing 1 tahun terakhir iki bukune. Oh ngono ta? Iya wis. Ya tak omong ngono ya. Iya, berarti wis ngono iku mau wae, Mbak. Karena kan ada sing setahun terakhir bayar, 4 tahun kan nggak bayar. Wis meneng ae iki sing diserahno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Mbak, bukunya sampean siap no? Ya iki tak siapno Bu RT. Loh Mbak, iki kok catatannya mek setahun terakhir toh? Lah sing 4 tahun endi? Hilang ya Bu RT. Masa Mbak, catatan 4 tahun hilang iku lho, gak mungkin. Anu iku Bu RT. Apa iku jenenge sing 4 tahun terakhir wingi iku ketleso, digoleki gak nemu. Dadi ono sing 1 tahun terakhir iku. Lah terus saiki saldone iki ndi Mbak duwike? Mosok kas selama 5 tahun iku gak ono blas. Gak ono ya Bu RT. Terus saiki nang ndi Mbak? Ayo Bu RT, sampai sebagai Bu RT lama ya kudu tanggung jawab. Bu RT kalau bendahara loh sampai niku dipercaya orang-orang untuk mengelola keuangan. Saiki nang ndi duwite? Sepurane ya Bu RT sadurunge ya. Duite ku entek mergo aku ambek Bu RT lawas iki iuran gak tau bayar. Ya Allah iki berarti gak ono blas kasih. Oh, Nol. Iya. Sampeyan kok mentolo sih Mbak, iku lho duweke wong akeh Mbak, kok iso sampeyan emban lah sampeyan sisan Bu. Sampeyan kan sebagai RT sang memimpin. Lah kok malah gak bayar iki opo? Tapi aku njaluk tolong Bu RT. Ojo Jadi sampai omong karo, ojo sampean enggak kok rencanane kok aku tak bayar, tak cicil. Yo, engko aku ya sik ngumpulno dhuwit. Lah ya apa wis kadung terlanjur ya Bu RT. Iya kadung jero awak dhewe petang tahun. Iya. 50 ping petang tahun Bu RT wis piro? Aja dibaleni maneh kok ngene iki. Iya kan. Iya Bu, sepurane ya Bu Sepurane ya. Bu RT ya. Ya wis tak gawe iki Mbak bukune. Iya Iya, Bu Bu. ya Bu RT. Matur suwun Bu. Ya.